Sok permanen barang yo maleh biasane iki. Pengasihan pancen paling cespleng sente ireng sing ketaman mesti puyeng aduh baru mentek yuk. Pripun Mas Budi sampun tekan tunggal. Nggih. Kok biasane kono ki njaluk sepote apa ngono biasane ki. Ning Mas Budi ki dawet ayu. Heeh. Dan nggih, monggo kedhedhumateng Mas Budi ugi sedaya pendheripun dari kru saking CS-pun Mas Budi jengkaripun pinanggih takole dawet sing ayu cahya. Ya. Ayo. Bakale dawet ora ayu jebole bakale dawet sing lemu. Alah-alah. Rebut ngarep sabar yen dise monggo Mas Budi ugi daya ingkang sampun kawarnapi sampur kapiarsa dawet ayu daya-daya tebdhek karya jengkar saking sasana penggantung puju sasana langan becan. Satu dua tiga. Rame rame
mlebu tayub rebut ngarep samar yen kalah dhisik anugrah bentus-bentus tabrakan padha kanca Sugeng dalu Mbak Sri Kalulut sindir sing ayu-ayu esame nggawa rasa amin gurih manis. Halo, iki sing halo ki endi to? Halo, kloso pandan madhepipun kopi jahe. Ser.
Pertiwi mandhape marang Sadik wae iki. Halo Pertiwi mandhape gubuk asmara. Gubuk kae nyimpen wati dik nganti besok ora bakal lali tenane le ya dik
gubuk gawe kebak cerita sayang Masa tengah wengi nganti kaget rino ha sajroning ati Jantan luntur saya marah ati Aku kowe dadi garwa mahar kelereng ning gubuk asmara Nggih. Ngaturaken gawé panuwun Mas Budi di sedaya pendherekaipun. Nggih nika mangke sampun boten wonten cecalonipun ning sampun dipun aturaken dipun bagiaken nggih singkang kersa langan beksan dalu kalenggan nika mangke ingkang badhe langan beksan sampun langsung dipun aturaken nika dipun paringi selingan nggih. Oh, Dewat Ayu Pak Yit. Cocok tok yo, ser Dewat Ayu wisan. Cocok Mbah Supimin ya niki Dewat Oke. Ayu. Iya. Ayo duet kaya Pak Yit Supimin. Ya oke lah ya. Rame-rame mlebu pasar Joget enter karo saya kidul iki. Arep Samaryan kalah hadise yo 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 Tobat-tobat. ya yo ya yo Karminku ringu ngoro akarana karenan marti sini sinawung res mining kita sinopo sino akarta mereka tarata pakartining ilmu luhung kanggo mrapning tanah Jawa agama agaming ati. Pripun Pak Gus? Derek Jakal Sedaya. Setunggal malih selingan pripun? Atene kang ngundut apa mboten selinganipun? Setunggal malih bepilih wonten pamundutan selingan. Nggih, heeh. Nika derek kepareng-paripurna anggenipun bagiaken sampur sinoman iki dadi anu kabeh. Nggih. Ayo Mas Budi iki selingane apa iki karo Saintir gak non serapat kita jambu alas urung metu jok sore jambu alas cok Kapten Sos jambu alas monggo Kelingan manis SMP terus
rasane ngati karepati pengen melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut belum rondo aja direbut masuk ke mas ame ame abala ndang karo mlaku to. sumpah penal mas iya tenan Dik iya lho mas masukin Dik masukin Dik sumpah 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 ning batin yen kula tidak loro dikawin bentuk das teka-teka ora bakal lurus gentian Wala sedih manis rasane Heeh. Kayaknya ompai nusa sapa ta? Wes eh Nusa sapa ta? aja ngomong Jaman apa? aku lek kok Kula ta, Pak? Kula niki anu gorae jangkrik. Nggih. Halo. Pertiwi mandhape semaya ser. Lor. Pertiwi mandhape semaya. ora apa-apa wong ayu banter apa-apa Ujung jari pelon randane kelapa kuning
janji aja tansah semaya yen ora netepi mango-mango saya kami bingung aja kami gelo lan larane ati Wes kanyatan saiki citra ing janji aja tansah samaya yen ora netepi kaya lagi bingung aja gawe gelo lan larane ati Wes kanyatan saiki citra ing janji aja tansah samaya yen ora netepi mango-mango saya gawe bingung aja gawe gelo lan larane ngati Halo. Preng kuning mandape ireng manis ser. hehe ha ha menak ya Apa sliramu rapi rasa jroning ati tuwa rasa tresno apa sliramu ra krasa kangenku tanpa upama tanggal 11 sasi gawe kangen rasane atiku yen pengira bisa Ngapor, Dik? tansah kelingan sliramu wong Rungokno ki tenan aku ora bakal lali bel nalika sring ramu pamit rapi udan terus sing jalari nganti aku kangen jroning ati oh oh seksi ana ngemplak desa Purwasari apa sliramu ra ngerti yen pring kuning gawe kangen
jameni senadyan aku wis sumpah tetap tresno lahir batin Dawet ayu jambu alas. Kapelot. Di. Sitok lho ki loro lho. Sidone sing di. Kapelot mandhepe jambu alas. Ser.
biasa. Lamun bisa secaketan sliramu. Kelingan manis esayami terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih kasih sayangi karepati pengen dadi bojone sayange wis duwe bojo sayang Durung lara layang. nanging aku pengen rabi loro nelongso di rasane ngati karepati pengen melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut belum meranda aja direbut Sumpah ing batin yen kula tidak dikawin kawin dekaten ati ora bakal luru ganti sumpah wis janji loyang arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas manis rasane nadyan tilos tak enteni sayang